Iya. Ciko. Nah, iya. Ngapa ta kok sindan-sindan iki do pacaran karo dalang ngapa ta? Pripun nggih, Pak? Ngapa? Sing kok golek ya dalang iki ngapa ta? Napa nggih, Pak? Napa, Pak? Kok sinden kok bojone dalang napa, Pak? Oh, petanggapan katut, Pak. Nek satpame ngono ta. Nggih. Oh iya ning ya dalang biasane ora kurang sanggit kok. Iya. Wah. Iya. Bir kita. Ayo coba kaya apa bintang dari Kediri iki. Nah, Nono Neno langsung wae ya, Bir. Nggih. Oke, monggo. Yuk. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pinderetna kang
kasih. Aduh. Wah, saiki enek geculan anyar. Ayo. Tak debelah. Ayo. Wis ora apa-apa, pira-pira bakal tempe kendangane kaya ngono. Ayo. Apik usaha do pinter-pinter. Ayo. Diajeng Candra Mulya. Ayo, coba. Allahumma. Ya bar iki diajeng Tutik. Ayo. Berdiri nak, berdiri coba kaya apa. Iki. Ak golekke sing menik-menik kaya benik atom. Ayo. Adik padake benik to, Pak. Hah? Adik dipadake benik to, Pak. Loh, aku pama dadi apa-apa pemakan milih-milih dadi benik. Lah nek kula menawi buah ngoten buah napa, Pak? Yen sampeyan iki ibarate buah ya kaya dikandhake karo sapa Mbak apa mau Winong mau. Wah, iya. Nek ora ta wong durane lak cringih-cringih lek iki ora semangka tanpa biji yen iki. Oh. Terus sing jerone ora abang lho, jerone kuning ngono kae. Dadi buka nggen kulite kae gerakot raus ngono langsung. Mase langsung ngono. Seger. Seger pol ngono kuwi. Ngono kuwi nok. Ayo. Lah wingi lak wis rekaman karya-karyane Mbah Sukron nang studio. Nah, sampeyan nembang apa wingi? Napa wingi iku? Oh sakitnya. Oh sakitnya. Okay. Oh ya, coba diaturake. Prahara Mandura. Oh sakitnya tuh di sini. Ayo. Ya karo di apa kuwi dikembangake ya karya-karyane Mbah Sukron iki pancen ya jumlah iki atusan, Truk. Ayo. Wingi wis dicicil udakara pirang lagu niki karyane Mbah Sukron 8 ya. 8, lek ra 8 ya 9. Pokoke totale karo dolanan iki lak 19. 19 apa selikur? 19 apa selikur? 20. Oh, tengah-tengahnya 19 karo selikur. Oh iya. Ngono kuwi. Iya. Kowe lek kon milih 19 apa selikur? Kon milih 19 apa selikur? 19. Kowe milih 19 apa selikur? Selikur. Selikur. Kowe takon apa ae? Pak, selikure nomor napa takon? Selikur niku nomor napa, Pak? Ayo. No. Ayo. Oh, sakitnya. Allahumma. Jenengan ampun ngoten to, Pak. Ngapa ta sak senengku kok. Oh, nggih ding dalang. Nah, iya. Tuh di sini. Wah, ini nomor 19 selikur sik dirembuk ae to ki mau Pak. Niku nomor napa to, Pak? Mosok. Nomor napa to, Pak niku? Nyuwun, Pak. Kakanda Sri Basudewa. Simpan gambar tak senono. Jadi Basudewa ki menyimpan gambar di HP-nya, gambar wanita yang tidak senonoh. Nah ya mergo ya kuwi telanjang bulat. Nah ya, Jenengan nggih ngoten apa mboten, Pak? Ngapa? Menyimpan gambar tak senonoh. Ora aku, foto ngono ta? Nggih. Ora, Boten. yakin demi apa ora? Lek video akeh aku nyimpen. Ketek kowe iki ora malah video. Halah nggih lah wong dalange nggih primpen kok. Primpen piye? Nek nyimpen niku lho. Hah, nyimpen apa? Foto. Ora foto, video. Apa enggak foto ae ora. Ini gambar teman Mira. Dadi sing disimpen iki gambare kancane bojone. Dadi Prabu Basudewa duwe bojo Amirah. Nah, kuwi Amirah ingsun ora ngawut ae. Amirah terus Amirah iki kancane sapa ki Sagopi. Nah, lah si jenenge Basudewa nyimpen fotone si Sagopi konangan Amirah. Nah, terus.
Ora, tenang Mas e, tenang Mas e. Ayo. Pun to Pak, angger primpen ngoten lak mboten konangan. Kowe ki usah primpan-primpen kok lek sira ngerti dikira aku tenanan ngono kowe. Masa kowe ora ngerti ya lek ya anak kaji lah aku kowe. Nggih. Oh, mangsamu. Nggih, Abah. Nggih. Abah abuh kok. Guyumu aja banter-banter nyok. Ayo. Wis spesialis pembeduke regol. Ayo. Alhamdulillah iso mabal-mabal. Ayo. Enak. Yang ini apa maksudnya? Tak lama semua tahu. Hop. Praharana Kimantura. Senggane apik tenan wah jan sak kopi. Segopi ora sak kopi ora. Berani vulgar gadis, oh kandang istri Basudewa. Sudahkah seia seragam api? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Enak. Suci karena kini muncul segopi dia teman amirah sungguh berani berulah sekopi. Ya. Berani vulgar gadis, oh kandang istri Basudewa. Sudahkah seia seragam api? Lihatlah kami sakitnya tuh di sini. Oh. Ngilang nganti ana sing jinemo barang ora iso suwo lho, Mbok. Ora nene ora suwo ya. Iya. Eksperimen, ayo. Ah, bela pas deluntuk tak ndundut kowe jogetanmu aja ngono. Halo, nehi India. Entek deluntuk ngono kowe. Kula isih halim kok, Pak. Hah? Kudu kuwi dilatih engko ning omah nehi ngono. Nggih, mangke kula latihan ten kamar. Ayo. Terus lek pancen ngangge Indiano sampean paling ora nggen kene udele diketokke ya. Jadi kayak idop lap ngono.
Apik kuwi Mas e. Iya. Mbak Tri Hastuti Retnawati coba kaya ngapa? Makaryo. Ayo, Siap, Makaryo. Siap, baby. Ayo ben nggih support. Ayo. Yo, Makaryo nggih nyupport. Wis aja ngatur sithik wong disuppoti kok. Kowe iki kemrungsung ora. Yo. Yo diaturake Makaryo tembang dolanan yo ani. Yo, Tik. Timbangane gawe support anyar ngene iki ae. Apik. Tutik, sayang. Iya, halo, selamat pagi. Itu gigimu itu ada apanya kok jadi berantakan seperti itu? Saya memang suka begini, lain dari yang lain aja. Iya, itu dikawat gitu toh. Iya. Kawat memean apa-apa. Pak Yoyo jangan begitu Lah gimana sih? Aku itu perhatian sama kamu kok penampilanmu beda. Oh, masa? Biar apa itu kok dikasih kawat ini giginya biar apa? Ini perawatan Pak Yoyo. Perawatan. Kemarin kan ada satu sing rodok menjengat ngoten. Lah itu yang dicariin jengatnya itu kok malah diluruskan. Terus gimana yang menjengat itu saya suruh masukkan. Oh gitu. Iya. Oh. Dimasukkan pakai kawat, sakit no itu. Enggak, pakai tangannya Pak dokter itu. Oh. Iya. Gitu. Biar nggak infeksi. Oh, infeksi. Ada ya pakai alat juga, pakai tangan terus sama alat juga. Iya. Aduh. Waduh. Langsung kemblah aku. Ayo. Baby. Ayo, wis deh. Ayo Tik, Falna Tik, mumpung iso tanggapan Tik. Ayo. Napa Mas? Maksudnya giginya dimasukkan nih masuk. Iya. Biar bisa masuk gitu loh. Iya. Iki sing ngrungokne ngono Pak mesti piyayine iki mesti paling ora kaya BCL. Ha iya. Mbak bareng cedhake BCL. BLC. Apa itu BLC? Apa Bunga itu? C-nya Citra Lestari. Masa gitu? Iya, cantiknya itu loh. Bikin orang itu kalau melihat menjadi gumoh gitu loh. Makasih. Aduh. Nyedit kita lek bae di ganjel bantal. Ayo. Ya nembang Tik. Ayo. Siap. Apa kira-kira? Ayo. Apa? Sing lagi jaranan. Cedak karo Samboyo. Ayo, cedak karo Lewong napa lali Lewong. janji? Oh, Lewong. Kalau lali janjinya kena copyright nanti. Lewong mboten. Ayo. Siap. Ayo coba kaya apa Mbak Tuti. Wis to, dina mirsani wah tenan iso kekejer kaya manuk beranjangan tenan. Yo, Mbak Tuti Retnawati Asidatama. Cetus. Yo. Enggak mau barang. Baleni. Aku nggak suka itu. Asidatama itu apa toh? Pabrik. Oh, salah. Apa? Asidatama. Asi itu air susu ibu. Iya. Kalau Umi ini asu air susu Umi ya.
ASI adalah air susu ya toh. Iya. Data itu adalah otentik yang jelas, Tama adalah yang bagus. Oh, Kamu yang adalah utama. sosok ibu yang bisa membimbing anak-anak menjadi berakhlak mulia. Alhamdulillah. Ben seneng deh, ayo. Ayo Ti, yuk getarkan panggung ini. Yuk. Bersama Yuk, ya, yuk. Yuk, Kak, yuk. Masuk, masih. Sapa iki mau? Putih ya ampun, Tik. Wah, jan. Elok temenanan, ayo. Iki cara film iki tahun 90-an tenan, ayo. Temenanan lek Mbak Tutik iki kena. Jos tenan. Apa iki, Mas Dar? Apa? Winong. Oh, siap-siap. Winong berdiri nggih? Nah, entuk kanca yo nang. Nggo krimping arep jadel apa arep bakul soto? Ora lek Blitar nek soto krimping. Langgan aku kuwi kok. Winong kok berdiri ya. Winong. Oh iya nang turutana Mbak Yumu kuwi. Ah. Wah, tenan kuwi apik. Mbak Yumu kuwi lho, wah. Bareng nembang kaya jan kaya Lela Anggraini. Ayo. Ayo nang, kancana nang. Ayo. Penyemangat ta. Yo, nang.